sesama seniman ki sing rukun. Ora kena piye dadi. Oh, saiki sing dadi bosku ki piye njajal ngomong. Lah ya tak kon sing rukun. Iya. Kowe ya aja galak-galak. Mengko ndak iki diseneni penonton. Kowe ya sing lembut. Maksudmu ki ayu lho, Tin. Iya. Dadi ya sing lembut, sing apik ngono lho. Nggih. Lah, sing kejadian wingi sing mulai sapa? Lah sing mulai sapa sing kejadian wingi sing mulai? Kula ngelingke le babakan le benake jilbab ramu ngoten tok ya kebecikane mriku to ning ditanggepi mriku. Lah ngelingke muni piye jal? Raimu nganggo kudung gede blah aku. Lah ya ngono ki jenenge ngelingke maudu. Sak ngertiku ngelingke. Kowe iki yo kleru. Lah kedahipun. Kowe iki wong Tatin ki dikudungi yo ayu, nek disawang yo apik. Kok ngedeblah. Tatin ki nek dikudungi kaya gentrong dineki kain kae. Bakunipun kula kali